الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Surah An-Nisa niki surah Madaniyah. Surah Madaniyah keranten tumune sasampunipun hijrahe Kanjeng Nabi. Sing saderenge hijrah surah Makkiyah. Biasane surah Madaniyah niku nek ayat panggilan, ayat pengundang saka Gusti Allah niku ya ayyuhalladzina amanu. Tapi ini nganggo ya ayyuhan nasu iki rada unik lan rada jarang. Biasanya ya ayyuhan nasu niku ayat-ayat Makkiyah, tapi ini Madaniyah. Ya ayyuhan nasu. Ayat ini antik. Nek surat Al-Imran ini diakhiri nganggo kon takwa. Niki diwiwiti kon takwa ayat surat An-Nisa niki. Kon takwa nek Gusti Allah lan eling-eling kedadiane dielingno saka disapane wae dhewe. Wis sampe ditambah dimanai monggo kula terangake. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ya ayyuhan nasu eling-eling para manungsa. Ittaqu padha wedya sira kabeh. Rabbakum ing pangerane sira kabeh. Ya Rabbakum iku alladzi zat khalaqa kang dadekake sapa alladzi kum ing sira kabeh min nafsin saka awak-awakan wahidatin kang siji yaiku Nabi Adam. Pertama niki merintah takwa
sedaya kabeh manungsa sak jagat. Nek manungsa sak jagat iku mbah wonge ireng mbah putih sugih mbah donga mbah pejabat mbah rakyat iku kabeh saka bapak sing siji yaiku Mbah Adam. Dadi kon saling menghargai, kon saling ngajeni, kon saling ngomongke. Aja padha gawe gelane liyan kok kabeh sedulur. Lan gawe ora saka wong lanang tok tapi akhirnya setelah diciptake Mbah Nabi Adam digawe jek lanang maure niku. Kanjeng Nabi Adam sawise digawe bentuk bleger enek awak enek blegere wong tapi jek rupa lempung sing kaya krepeng kaya celengan diumbarno suwene 40 taun. Dadi mengusol-usol ingkang fakhar iku saka lempung sing kaya gerabah kaya krepeng. Iblis niku mlete iki wujudan apa iki urip apa mati iki diubengi kok enek awake enek sirahe enek tangan tapi kok kanggo kawono. Terus tutuki ceritane, tutuki tung mulane dijawab kal fakhar iku nek ditutuk iku metu suarane tung terus ditutuki wetenge iku bolong ceritane dadi mudel iku. Urung nyawane tapi Mbah Nabi Adam. Terus suwene 40 tahun diumbarno bu nganggur ngoten niku urung ana nyawane serupa gerabah kaya celengan. Singkat cerita bareng wis disebeli roh, ditiupi roh, terus rumangsa kesepian, rumangsa sepi, butuh bolong nang swarga. Ana manuk ana lanang wedok, ana kewan poe kan ana kewan swarga. Kene kok dipi rumangsa sepi, mula terus digawekno sisean yaiku wong wadon. Kola ndadekake sapa alladzi minha sapa nafsin sapa awak mau zaujaha ing bojone al nafsi ing bojone nafsi. Banjur digawekno sisean judune. Jadi zaujun niku rasa diamanane judune nafsu mau kan Nabi Adam mau. Ceritane nek tafsir diterangke Kanjeng Nabi Adam nalika sare. Jadi sare iku nek asli wis mlebu swarga somben ora ono turu, kene wong swarga turu. Ning karena iki lagi digawe biyen urung lakon urip ning donya cek dituru. Nek wong sing saiki ning donya somben nek ning swarga iku gak enek turune. Mergo turu kuwi serupa setengah mati. Dadi sibhul mauti turu kuwi dadi nang swarga wis gak enek mati. Ora ono wong turu enek wong seneng menak tok. Cuma nalika Nabi Adam biyen nek diciptakno ana sing tilak ana nerangno nyiptakno Ibu Hawa iku ning njaba swarga tapi sing pendapat sing utama ning njero swarga. Pas Nabi Adam sare malaikat mendhet iga kasih ning tafsire diterangke min dil'in min abla'il yusra. Sangka uga kasih kiwa ning iki kok diciptakno dening Gusti Allah dadi Ibu Hawa. Makola min zaujahan iki. Bareng wis wilir Kanjeng Nabi Adam wis dipasangi nafsu wis duwe menplos. Wis wilir sebelah kok enek bocah wayu. Nafsune wong lanang wis dibenahi kali Gusti Allah. Diterangke fa'amal faiqo minan naumi wajada fama la ilaiha fa'arota ayyamudda iyadahu. Iki teng tafsir Sawi. Bareng nyawa nang dhewe nek cah wayu Ibu Hawa iku nang ciptakno
wah itu langsung sayu-ayune wong cara ngono kanggo sak anak putune itu paling anu pokoke ketularan ayune ku awak spontan pengen ngrangkul pengen jawil pengen demek-demek tapi terus di-stop dening malaikat Bakola telah malaikat mah ya Adam ojo ngono Adam jadi umpamane ono bicara iki kalau cawe itu senang kalau cara seneng yo wajar berarti duwe nafsu cuma nek wong ngerti agama ya terus wirem dhewe nek muni ra pengen ora seneng ya ora cara cawe itu aku ora seneng ya ujae gak normal to cawe itu ora salah pinter ganteng ora seneng ya goro gak normal cuman nek Nabi Adam direm malaikat nek awake dhewe ya direm pengertiane agamane nafsune mah ya Adam aja ngono Adam kowe kena ngumpuli kena demek kena ngrangkul kena ngambung hawa tapi kowe kudu nggawe maharese kita tafsire tafsir sawi Nabi Adam terutama Mbah Adam zaman iku nembe dadi fama mahruha mahare napa malaikat mahare malaikat padha muni wal hatta tusolli ala nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mahare kowe maca selawat ning Muhammad kaping 3 ana sing ngelano kaping 17 jadi khilaf wa fi riwayatin sab'ata asyara wa fi riwayatin isyaratun illa an sallallahu alaihi wasallam wasitatun likulli mawjud jadi takoki la Muhammad iku sinten niku anak putumu besok sing dadi pungkasane nabi akhir zaman jadi mas kawine Nabi Adam nalika nikah kali Bu Hawa niku selawat maknane cara ilmu balaghah upama tanpa selawat ora ana pernikahannya Bu Adam Mbah Adam ambek Bu Hawa nek ora ana pernikahannya Mbah Adam ambek Bu Hawa ora duwe anak putu berarti ora enek manungsa saja iki ora enek ora nikah Mbah Nabi Adam ambek Bu Hawa dadi wacan sholawat niku nek diwalik cara memahaminya sing ndadekno wujude kabeh manungsa sak jagat iku ya sholawat niku merga kanthi sholawat niku Nabi Adam mulai kumpul ambek Bu Hawa minangka dadi mas kawin akhire terus disekseni sing dadi seksine dinikahno sing nikahno Gusti Allah piyambak sing dadi seksine malaikat Israfil lan Mikail sing maca khutbah nikah iku malaikat Jibril dadi terus dinikahno kanthi mas kawin sholawat niki dadi patokane wong nikah berarti ana wong nikah paling ora kudu enek wong papat tanpa enek wong papat niku nikah ora sah nah iki keterangane nek kafir untuk nikah bagi Adam siji ana wali loro ana nganten lanang terus saksi loro saksine loro urang siji gak iso gak sah nikah lan nikah Nabi Adam ana Nabi Adam ana saksi loro Mikael lan Israfil lan waline Allah Ta'ala niku dadi patokan nek wong nikah syariate Kanjeng Nabi lah niku kudu ana wong papat pokoke ana nganten lanang ana waline nganten wedok ana saksi loro cuman zaman saiki wis modern ora nek nang iki langsung bisa telekonferensi ngoten niku lan yo liyane sing penting terhubung langsung sehingga cerita terus Adam nganu Mbah Nabi Adam dinikahno terjadi gawane ora suwe melanggar larangan mergo takdir Gusti Allah
kudu melanggar larangan, nek ora melanggar larangan kok kan ora iso turun ning dunya, ora iso manak. Mergo ning swarga iku mutahhar suci. Suci ora ana wong manak, ora ana wong haid, ora ana wong pipis. Mula terus melanggar larangan dahar buah khuldi jajar khuldi niku. Terus akhirnya diduno ning dunya. Akeh ceritane, dawa ceritane intine ning dunya terus kumpul. Kumpule gak suwe jane. Terpisah siji ning India, siji ning Mekah. Melaku golek-golekan kumpul itu nanti 300 tahun lagi ketemu. Wes niku babagan bahasan liya. Intine para wis kumpul manak 20 petengan. Ibu Hawa itu diterangke antarane Ibu Hawa lan Mbah Adam niku kagungan putra Isrina batnan 20 wetengan wakila au arba'ina batnan utawa 40 wetengan fi kulli batnin dzakar wa unsa saben sak wetengan iku dampit lanang wedok iki kaitane belajar niki. Jadi yang bersawut tengah dampit lanang wedok. Neng nganggo kol sing 20 wetengan meteng 20 niku wau. Jadi lanang wedok ping 19 38 lanang wedok terus sing terakhir jen siji jenenge Nabisis ora dampit lanang jen wanteng niku. Nabisis sing nurono nek nggone para dalang-dalang yang nurono Sayyid Anwas sapa sanjang meneng tetek bengen pun ngawur mare-mare. Lah bisnis niku ya mbek Nabi Idris, mbak Nabi Idris kira buyute Nabi Idris. Ngoten ora terus teko saya menang saya penting saya tunggal saya guru yang jaga Brahma yang Indra teko Janaka teko Wijaya iku nek layangan ngono parake terus teko Jaya Wijaya teko Siyadi Jayabaya teko Mojopahit nek ning dongeng ngono ya tapi ra patek percaya. Intine ping 19 lanang wedok. Saya guri dhewe yang bisnis mboten kembar, mboten dampit. Dadi lanang wedok iki jenenge dampit nek wedok. Terus Kanjeng Nabi Adam iku ya suwane dawa. 1000 tahun dikiti wakilah. 1000 tahun Kanjeng Nabi Adam sedo iku wis menangi duwe anak putu total cacahe fauqal mi'ati alfi ngluwehi 100.000 wong. Dadi anak putune Kanjeng Nabi sedo niku diterangke Kanjeng Nabi Adam sedo Nabi Adam diterangke ning tafsir Sawi maka hatta jitama min duriyati mubasyaratan wa bi wasitatin fauqal mi'ati alfin yastaghiluna bi anwa'il masna'i wa tijarah. Jadi wis luwih sangka 100.000 wong Nabi Adam sedo iku menangi anak putune jumlahe wis 100.000 luwih wong siji lho iku iki jumlahe wis 100.000 wong luwih. Wis ana sing dagang, wis ana sing gawe-gawe apa tau umur 1000 tahun. Lagi sedo dadi mare biyen menurut Jawa. Bolak-balik teng ayat itu proses tersebare manusia. Khalaqa minha zawjaha wa basaran gelar utawa nyebarake sapa alladzi Allah minhuma sapa Adam lan Hawa sapa nafsin lan zaujati rijalan ing biro-biro lanang katsiran kabeh wanisaan lan biro-biro wadon. Iki keterangannya ayat sing tak terangke wau tak terangke sewa nek surah Hujurat
ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Niku ning surat Al-Hujurat mah kaya iki. Jadi Gusti Allah ndadekna sapa wong loro wujud ana wong lanang wedok ning pertengahan. Ku adile Gusti Allah angger ngandung niku lanang wedok. Carane syariate jaman niku Kanjeng Nabi Adam mergo ana wonge. Wong nikah kudu ambek dulure kandung tunggal kambok. Ora ngono ya ora enak. Ono nikah ambek kethek. Cuman carane disilang sing sawetengan cara loro sing garep sing lanang jenenge upamane Umar, sing wedok Fatimah, sing kedua upamane Zaid, sing wedok Sarah. Jadi sing Umar disilang ambek Sarah, sing Zaid disilang ambek Fatimah. Dadi model disilang. Perkara muga syariate disilang iku wau enek dulure sing ra trimo dhisik mergo luwih ayu Qabil ambek Habil sing wis kondang critane niku. Qabil iku pasangane sing barengane lair kan luwih ayu. Ora oleh dikawin ambek Habil, belum ambek iki wae ya dadi tukar paten pinaten niku. Jadi syariate kabeh kawin ambek dulure, ora iso nek ambek dulure nek wong lagi niku. Dina agama apa mesti Islam, agama kabeh nabi mesti Islam, inna dina indallahil Islam. Agama Yahudi, Nasrani, Kristen apa ya agama gawean kuwi ora kok saka Gusti Allah. Sing saka Gusti Allah ya tetep Islam. Agama Yahudi, agama Kristen, Nasrani, agama itu juga agama gawean kabeh, gaweane wong. Ora saka Gusti Allah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Wattaqulan wadiya sira kabeh manusa. Allah ing Gusti Allah allazi yaiku zat tasaaluna kang padha sumpah sira kabeh utawa njaluk donga sira kabeh kelawan allazi. Jadi dilekno kon takwane Gusti Allah, kon wedine Gusti Allah, anut perintah Allah, ninggal larangan Allah. Sapa to Gusti Allah iku? Zat sing alami tasaaluna. Tempat sing mbok njaluk-njaluk, mbok sumpah apa sithik, kowe tasaaluna iki ndonga maksude. Ndonga utawa sumpah. Demi Allah lho aku ora sering dienggo tasaalun dienggo sumpah. Ya Allah, hukumku paling orang ini Gusti bahwa salah, ora salah, poso ora poso sithik-sithik kan demi Allah. Sithik-sithik kan alhamdulillah kok paling ono berkah kayak berkene kuwi. Lah sing dimaksud nang kene Allah iki tasaaluna iki sering nggo njaluk, sering nggo sumpah, mula ya tak atokno. Tak waon ngono perintahe kon perintah poso ya lakonan posone, nek perintah salat ya lakonan salate, nek perintah sedekah perintah zakat ya tetep ono zakat lan sedekahe. Mergo sering kok njaluk, sering kok ngene sumpah, apa sithik demi Allah, apa sithik demi Tuhan, niku bener omongane. Wal arhama tasaaluna kang padha nyuwun padha njaluk padha sumpah ya kabeh bi kelawan alazi. Nang tafsir sepurna fi ma bainakum haitsu yaqulu ba'dukum li ba'din. Jadi sering dienggo transaksional asmane Gusti Allah, sering dienggo pemanis bibir. Mergo nalika omongan mbek sabalane as'aluka billah ansyuduka billah iki. Aku njaluk njaluk tenan nak mohon ya kan tenan aku nyuwun tenan demi Allah aku pepet tenan as'aluka billah ansyuduka billah. Aku berharap tenan demi Allah sering itu kula kon takwa sering tinggu pemanis bibir.
wal arhama lan wedya ing sanak raket maksude wedi ing sanak raket niku pripun kon jaga sanak raket keseduluran mbelo ora padha pedhot dikon wedi mek sanak raket iki piye maksude nek diterangke kan boten paham jadi sanak raket itu perseduluran iku dadi dalan jembare penguripan dadi dalan jembare rezeki dadi dalan menake wong kang bagus akhlake akeh sedulure ya jembar dalan uripe ngalor kanca idul kanca wetan bolong lon ya bolong tapi nek kelakuane ra amor manungsa ya sumpek jalan uripe akhlak elek kelakuane ra amor manungsa ya rupek dalan uripe ngalor musa ngidul musa wetan ya gedhingane ngulon gedhingane nanti kepo mula konjogo al-arham kon ngopeni konjogo sanak raket lah sanak raket itu ya dimulai itu terkecil saka keluargane dhewe terus sak lingkungane dadi nek wis iso rukun sak keluargane ambek perusahaan rukun ngajak rukun lingkungane sak keluargane dhewe kok bengkerengan ora iso rukun ya ben rukun sak RT ya kongelan sak RT rukun ora iso wae rukun sak bisa ya mustahil begitu juga dalam beragama sak jamaah sik rukun engko nek rukun sak jamaah lagi saya udah apa al-arham lagi udah apa sak organisasi lalu sak organisasi sak NU dhewe padha bengkerengan misale padha pikirane padha NU kok ora terus sijine NU sijine kafir ngono gak padha NU ne padha bengkerengan tukaran sing nang desa lah ora sing nang dhuwur ya sing nang dhuwur ya sing dia apa ya dalan suwarga ya mboten ya ego ya mosok bener dhewe apik dhewe lah nek sak bolone dhewe ora iso ukur akur ya ora iso islahul hadil bain ape kono antar agama liya ya menurut saya angel nek istilah ukhuwah basyariyah seduluran sesama manusia nek ukhuwah watoniyah seduluran sesama sedulur sak negara nek ukhuwah islamiyah seduluran sak negara Islam nek ukhuwah neh nahdiyah seduluran sak negara NU sak misal umpamane kowe seduluran sing paling iso dhewe ra rukun apa mendur ya umpeng loro iki pati wong iso kelakuane dadi kon jaga al-arham kon jaga sanak raket nek surah al-hujurat innamal mu'minuna ikhwatun fa'aslihu baina akhwaykum itu semriku iki isine akhlak kok niku surat al-hujurat niku wong mukmin iku nang wong mukmin liyane lan kadya sedulur kandung monggo padha bagusana sedulurmu pada Allah la'allakum turhamun terus ayat ngisore nang disebut ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin wa billahi qur'ana nang disebut surat al-hujurat wong akeh kang padha iman ora kena nyek wong kaum siji nang kaum liyane asa ayyakunu khairan minhum bisa jadi sapa sing dinyek luwih apik timbang sing nyek wae cuma aku ya so ngaji terus nyek sak menjuru jogo nang wajib belum jale oleh simo iki barang iki krepek barang genep ora oleh menyek ngono yo iso uga sapa ngerti wajib iku duwe rahasia sing luwih apik timbang aku nang mesane Gusti Allah ngoten iku ora oleh menyek nang wong liya iso uga sing dinyek luwih apik timbang sing nyek wala nisa min nisa
wedok ya ora oleh menyang wedok liyane ajan ketoke wong ora biadab ketoke wong rusik-rusik lho dinyak iki apa yo ora beci-beci lho gaweanmu ora gadah kate rupa ora gadah kakean cangkem menyang ora asa ayyakun khairam minhul jadi wong wedok sing dinyak iku luwih apik timbang sing nyenyek. Terus balik ayat ini jadi kon jogo al-arham inna wa sa'amana Gusti Allah kana awis ana sinten Allah alaikum ing atase sira kabeh ana iban ngawasi utawa jaga utawa nginjen-nginjen nek ana biyen bahasa gampang dipahami yo ngawasi ngono wae lah. Jadi awake dhewe dielingno Gusti Allah, mergo disayang Gusti Allah. Nek Gusti Allah itu ngawasi kita dimanapun, mbok awake dhewe ning kamar, mbok awake dhewe ning pasar, mbok awake dhewe ana wong ngerti berbuat apa wae iku kudu eling nek diawasi Gusti Allah. Ape nyolong, ape bradel, ape tuminta apa wae wong eling nek diawasi Gusti Allah, ngono akhire yo hati-hati lan berbuat takwa sak iso-isone. Terus ayat sabanjure ba'atul yatama amwalahum. Ayat niki nerangno wong-wong yatim, bocah-bocah yatim. Zaman biyen bocah yatim iki enek pengelolane. Waliul yatim. Bocah yatim iki piye sing masuk kategori bocah yatim nek cara Islam yaiku bocah cilik lanang utawa wedok sing kepaten bapak. Nah kepaten ibu ora diarani yatim. Ya ora masuk anggota yatim ning hukum Islam. Lah biyen iku ana bocah yatim, nah bocah yatim iki ana sing ngelola dadi waliul yatim. Dadi wong sing penanggung jawab yatim ngelola bondone. Nah saiki tenang kene kan rata-rata tetep diasuh mbone dhewe, tetep diasuh wong tuane dhewe. Lah tak sing dibondo akeh iku nalika dimong bondone iku kadhe kala dimanfaatno sing ngelola sing dadi waliul yatim mau. Pas wis gedhe wis balik. Wis balik kudune dibalekno bandane. Lah mbek wong-wong sing mengimopeni iku gak oleh. Cah yatim sing sugih lho iki. Nek wis balik kudu bondone diwehno. Nek cilik kan cah cilik iku ora iso ngelola bondone, ora iso ngamanno bandane. Tapi setelah saya gede kudu dibalekno, balik. Patokane balik nek Imam Syafi'i umur 15 tahun. Nek Imam Malik, Imam Ahmad Ibnu Hambal umur 18 tahun. Keterangan iki enek neng tafsir Sawi ayat 6 surat An-Nisa. Tapi ora ngandakno nek diwaca sakniki ayate wa badalul yatama hatta ila balagun nikah iku ayat 6. Niku nerangno balik niku nek Imam Syafi'i watese 15 tahun kecuali wis tau utawa wis tau istilah metu wani. Nek wis tau yo nganti 15 tetep balik. Nek Imam Maliki lan Imam Ahmad Ibnu Hambal itu Abi Hanifah balik itu diterangno nek sawi enten balik iku 18 tahun. Lah bondone bocah yatim iku sing maune awit cilik dikelola dijogo ambek wong sing jenenge waliul yatim, pengelola bocah yatim. Iku nek wis balik kudu dibalekno. Lah ana wong-wong kafir biyen jaman jahiliyah wayah wis balik ora gelem balekno. Ditahan, dikakani. Mula dadi sebab turune ayat niki. Wa tulan padha nekakno sira kabeh al-yatama ing bocah-bocah yatim, bocah cilik sing yatim.
Jadi sing diarani yatim iku nek jek cilik. Nek tafsir terangno asiwara alladzina abalahum iki lho ya waca anak terangno. Jadi sing kepaten bapak, nek kepaten mbok iku ora dibilang bocah yatim. Nek kene nek bahasa yatim piatu, tapi hukum Islam kan sing dianggap yatim iku kepaten bapak sing jek cilik. Nek wis poek ya ora yatim. Nek yatim yo iki sing nang kene iki yatim kabeh dan yo santunan kabeh ngono. Wis daplok-daplok kabeh iki wis jambul wanen iki yatim kabeh nek ditung yatim. Dan antri yo bantuan aku yatim. Aku yatim piatu malah ngono. Yatim apa sing yatim piatu iki nek ditung. Dadi sing yatim iki bocah cilik pokoke. As-sighar alladzina abalahu. Bocah cilik sing durung balik sing kepaten bapak. Nah wis balik ora yatim jenenge. Nah biasane bocah cilik yatim ngono iku rontok mati lho biasane mati iki piye ora koyo kucing ditabrak malah walat iki gak. Mati iki piye nek sia-sia. Biasane balake. Biasane nek balake aku tau menangi. Wis duwe pengalaman lah aku tau dadi cah yatim sing kesia-sia kan tau. Nah itu kepaten Pak cilik yang tahu, sarwa kekurangan tahu, sia-sia tahu. Tapi kan gak yatim paten pak nanti popolah yang penting akhirnya iso rontok pintar. Nek apa guru-guru iki akeh sing paten bapak wit cilik. Nah, sanad-sanate Quran iku ono do. Akeh sing kepaten Quran wong tuwa yo ono. Bahasa Arabi kuwi umur 8 tahun itu paten ibu umur 13 tahun kematen bapak umur 14 tahun hafal Quran sak kali asap ae ceritane 6 bulan itu hafal Quran sak kali asap ae lah nek wong alim nek cerita wong alim seneng aku bandol senori iku asline bae sama bapake dadi rokok bae sedang buyute sarang Mbak Badol iku umur 9 tahun wis hafal Quran. Nek ngapalno 2 wulan hafal Quran. Ya senaline ra sing jenenge tajak karo anu mudin ape Yai Singo ngaji kari ya bagian aja. Kuwi lagi ya saiki tapi wali. Dadi kiai-kiai dhuwur sana-sana teng Quran akeh sing janu wis tinggal sedo bapake mulane ya yatim awit cilik iki akeh. Yatim yaiku bocah cilik sing tinggal bapak sing durung balik. Nek wis balik monggo ya hukume kaya umum. Masih balik nek itu nek durung tau ya tekan 15 nek lanang ya bisa tekan 15 nek durung tau ngipi istilah metu mani nek Imam Malik 18 tahun. Jadi kalau lekakno bondone kon balekno aja ditahan ora katabat daruran aja ngijoli sira kabeh ganti sira kabeh ala bisa kang apik barang sing elek ala bisa barang kang elek dikoyipi kelawan kang bagus biyen diakali menge cara bondone bocah iku apik dirhame apik dijoli sing elek itu jadi terus turun ayat iki aja nganti mbok ijoli mbok campur aduk sing elek mbok ijoli apik sing apik kok ganti elek wala takulu lan aja mangan sira kabeh amwalahum ing bandane bocah yatim ila amwalikum maring bondo ira kabeh carane dadi nek ngopeni bocah yatim tapi iki kanggo sing ora anake dhewe lho anake dhewe ya ora anake bapak nek mangane ngopeni anake cah yatim sing sugih awake dhewe kok ora duwe bondo-bondone pas-pasan iku ya oleh mangan bondone sekedar mangan opae-openi wae ora terus di wayahku bimaruf sampai nang ayat 6 innahu kana satamane
mangan bondone yatim iku bantu kabiron kang gedhe mangan bondone yatim iku dosa gedhe bondone yatim iku piye bondone yatim iku apa to ya bondo sing asli kanggone pake sing pake mati bondo asli kanggone pake sugih bisnis apa sing duwe hak kan anak duwe hak separuh bondo bojo duwe hak saprapat iku nek dadi anak itu sak wolon iku sing asli bondone bojone bapake bondo iku jeneng bondone Cahya Dewi ngoten niku bondone Cahya Dewi nek dipangan utawa dirampas utawa disikat itu dosa gede lah dosa tok biasanya nggo balak nggo walate turun nulang nang sapa wae sing melok mangan itu biasanya melok kebretan balake lan walate sementara iki kita sepakat ya ten bertune pun rodok mepet oke kirang 4 menit bukane mereka punjil Allah punjil keras dengan biar Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi subhanallah Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi bismillahirrahmanirrahim la yasriku khairan illa Allah bismillahirrahmanirrahim la yasriku su'an illa Allah bismillahirrahmanirrahim ma kana min ni'matin wa min Allah bismillahirrahmanirrahim la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma ya rahmatan bid du'a wa wa'adana bil ijabah wa ta'amaka تجيب لك وعدنا إنك لا تخلف الميعاد اللهم اجعل هذا المسجد مجلسا مباركا نافعا نافعة ويرزقنا الدنيا والآخرة يا الله من أرادنا بسوء ردهم إلى أنفسهم يا الله من أرادنا بسيئة رد إلى أنفسهم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.